Guys, apa itu jagung baru? Panen tikus, guys. Tapi ki apik, Mbah. Apik, Mbah, lho. Oh, Mbah apik. goreng. Alah, wawangan aku, Mbah. Goreng. Tuku ae. Ojo. Sampai entar ayam. Nggih, ngeten ayam. Nah, entar. Ping golek sekilo ae, guys. Mari kan ancur siji, babon siji. Ngono nek biyen kan akeh, Mbah. Ki mau sing gede mau loro tok. Ulah kucing baru, guys. Oh, gedene ngene. Baru nganu. Petumbas jagung sama baru. Kelok nang kuwi. Sekilo aja. Ki sawah sing ndi, Mbah? Sing tau di Guramban Mbak Isma iku? Iya, ya, Bu. Kilo saja. Sekilo. Aku nggo kerasa kok, Mbah. Iya. Amit. Ya. Nggo ngrangkepi. Aku nggo kresek, Mbah, sam. Mbah Amit tanganku. Aku nyekeli kamera. Tak kesak dulu. Double lah, iki double, Pak. Tak beli, aku nggo double. Pitikku sambat ae. Apa, Mbah? Right. Mas Edi. Oh alah, Mbah. Aku ayo ya wijo tuku jagung ke pitik lali. Ndek bengi liwat aku dolan rene mampir. Lho lali apa tuku jagung. Yo apa iki ya malah. Warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan Mbak tadi. Jangan lupa kamu kemal pemirsa. Semua era kaprah, guys. Arep adus pun bolak-balik yo. Pemirsa. Ya, tadi sebagian dari cuplikannya beli jagung di Mbahru dan kui bareng sama kegiatanku nganter suami ke stasiun. Ini tak tayangkan di konten lain. Pasti konten lain konten selanjutnya. Tadi beli beras Mbahru itu sekilo aku nggo kresek soalnya kan tak pikir aku kok jagungku habis dan tak deloki yo nukani budene guys yo nukani budeku dhewe ngono soalnya panenane baru tak deloki yo apik fresh. Nah, ini kan ayamku seneng sekilo itu tadi 5.000 pemirsa dari baru tapi harga itu ya beda guys nek dibone nang pasar. Pokoknya harganya piro, Mbah? Ngume aku yang mau. Ya, Nduk. Iki mau ditambah sekilo. Aku tuku sekilo karena apa, pemirsa? Wis pernah tak konten yo, ayamku cuma 2. Nek kesuwen engko jamur, putuwen kok gak gelemangan ayamnya mulane. Nek dulu aku pernah beli 2 kilo karena ayamku pada saat itu banyak. Ayamku cuma 2. Baru nek panen iki lumone ra karuan ora aku tok kabeh dulu-dulure. Aku ki mbah wis sampe ora sampean tambahi panene ki yo sebagian kena tikus. Aku pengen berbagi. Nah, kok ngono kuwi ngono guys yo. Kita diajarin untuk berbagi. Berbagi gak mesti harus sama ya kita berbagi mesti aku dikasih ini oh iya aku harus tahu diri cah. Nah, mungkin yang ngasih memang ikhlas tapi kan sampai gue harus punya termono cara untuk membalas budi. Yo di kesempatan lain kan iso guys yo kok biasa pernah lah biasa lah di sini ngomong guys. Nek ini gak podo jat. Aku ngontes iki obahe diujat aja ngono guys. Mending ki ngene lho awake ngoreksi awake dhewe dhisik. Jangan mencari-cari kesalahan orang lain. Nek di respon di tegur gak terima. Wes to guys, kuota iki dienggo sing apik. Engko nek ben do apik balik nang awake dhewe. Ini ki baru niki ikhlas meneh aku yo tak tolak ngene guys.
wis to Mbak pas saurunge panen aku rasa mbok kei ae maksudnya iki aku niku yo duwe yo tak bagi sithik nduk soalnya yo apa jenenge yo bener rasane panenku ora ketang sithik iku mang tak pengen aku sekelo tok ae soalnya ayamku mau 2 ngono pemirsa niku mak baru yo lumo guys dulu-dulu bagan kita ada bekas biskuit terus sing iki tak singgahno sekilone 5.000 apik apa pemirsa apik pemirsa emang tak rangkepi wis tak induk kilo pengen akeh-akeh kowe yo ponakanku kabeh yo dulurku aku yang sempat ngilangi upil-upil kalau yo ngurusi omah guys yo orang sempat dolan suwi biasanya iki dolan yo ngurusi anakku yo pokoknya pernah tak konten lah kegiatan iki apa wae kesibukan yo apa wae nek saiki kayak konten yo FB barang guys jadi yo dolan iki yo nek pas bener-bener perlu tak simpen pemirsa ya sumber era kapran ndek yo arep udan pemirsa paling iya guys arep udan tak selendi ya pemirsa yo ben aman saka ayam simpen ini iki aman pemirsa iki rusak guys yo belum iki tak resiki tapi yo iku pemirsa boleh ada gue iki lho ada yo aku bingung aku nak wis aku bingung dhewe wis semua era kata apa udan bawa udan terus simpen kene pemirsa aku serang duwe aku serang duwe ada ini ono ada kawan tapi tak rosok nae ingkon pergudang-gudangan guys kalau mana mbak ora mbak udah paku anyar tuku paku meneh nunggu nih dulurku kene nah nek ngene kan kanggo susah sih guys ini biasanya baru nanti yo jadi simpan gue pitik dhewe baru nek panen iki eling dulure guys niku budeke iki dulur-dulure ora aku tok aku pernah nganti tuku ora mas 100 aku njaluk bonusan ora guys jagungnya murah malah nek iso iki aku sing ngadog gak popo aku tak tolak engko gelo aku kan yo ngajeni guys ngajeni wong tuwa lah iki bekas biskuit lebaran iki tak nganu pemirsa cucu dolanan nang arep langsung marah kaprah penjupuki iku lambi guys aku tak jupuki cuma era kaprah mbok soapan iki ono tak ceritani soal celana lekku orang di kelambin anak kelambin itu tak celuk guys nek ana kelambin itu tak celuk lekku udine nek udanan wis stok jagung dikira jujur roti bu roti ora roti iki habis walah ngono ya celana iki nganu pemirsa apa jenenge celana iki ku mbiyen tak tukokno iki jaman biyen iki 150 guys masane iki wonge gampang-gampang angel pemirsa tak tukokno ning dhek gak selera atusane ora ngarah dinggo ngono
Wah, Mas Santo itu sampe. Ki mbiyen yo ora suwek. Tak tukokno celana wis bolak-balik. Ini ki disuwek dhewe. Mbok dienggo apa? Karepku tak tukokno celana kae nek dienggo nang omah yo emoh. Kolor yo emoh. Pokoke bojoku nek soal klambi ki tuku dhewe. Soale wediku nek tak tukokno engko terus ngono kuwi pemirsa. Ora gelem nganggo. Ya sedene tak wena wong liya, ngono ra ngono. Apa jenenge wis suwek-suwek wis kumel yo. Iki apa tak golap karepku gak oleh. Coba aja ora gelem nganggo ya mubadar kang kan oleh sing apa? Sing anu pemirsa sing mukokno. Dadi nek klambi nek tuku kaos sik gelem nganggo, nek celana iki nek kudune ngene iki. Butuhane bareng-bareng, guys. Duit saiki ae nang desa lho padahal aku iki. Duit 50.000, 100.000 ora najene bahkan apalagi sing urip nang kota besar, bayangno. Makane aku kon melu nang Surabaya nek aku gak kerja malah nambah beban. Ngutus omah iki sing ngopeni sapa, ngopeni omah tok niki tak gak ketara ya gak mergawe. Tak mulai subuh sampai arep peteng iki agek bar gawean. Leres delok turu tok larene. Gawe omah iku. Mulane ibu-ibu sing memang ngabdi kanggo keluarga ngopeni anak bojo ki jos. Wis guys tak tutup iki mang beli jagung nang Mbah Ro mumpung panen. Terus bagian dintakno tikus wis ngono iku guys. Sakno aku. Dalan pangane wong tua iki apa sawah guys. Muga-muga sawahe makni yo lancar terus panene masuk digarepno wong wis aja sampai kepangan tikus akeh. Muga Mbah Ro ke depane panenane yo berkurang tikuse wis hama guys tikus iku. Tetap semangat, ojo lali like, comment, subscribe, Mas Gopem. Kalau ada kesalahpahaman ataupun kelakuan saya berbicara saya mohon maaf sebesar-besarnya. Tetap semangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.